Alhamdulillah matur sembah nuwun timbali melih Mas. Nggih. Wah nggih. Nadyan diguyur hujan ning sing mirsani mboten suda ning malah saya ndodro. Nggih, udan menika banyu ki penguripan. Sing ngomong sapa banyu ya marake teles kok. Nggih niku rak sak lumrahe ngoten nggih kedah di emot-emot. Ngendi ana banyu ning kono mesti ana penguripan kabeh. Ora iso lepas saka banyu, Mas. Nggih, pancen. Waton sak cukupe lho nggih. Nggih, ora dodro. Nggih. Wah, nyuwun pangapunten Radi Randat sowan kula. Lah enten apa? Wah, sampean numpak pesawat aku numpak kereta diesel e. Kereta diesel. Kereta diesel yang biyen kereta api, wong saiki nganggone diesel ya kereta diesel. Inggih telat ora apa-apa waton wilujeng nering Sambikala. Ning paling cepet niku kendaraan nggih sepur niku paling. Apa nggih? Wah, ke sampean pripun to? Kula niku ndelalah tekone mepet teng stasiun Tawang. Nggih. Nyengklak lungguh sak kedeping netra niku pun tekan Jakarta. Weh, begitu kula munggah niku pet merem melek niku Jatinegara. Sak kedeping netra niku pun tekan Jatinegara. Ya jane pirang-pirang jam le merem ora mung kedep. Lho kuwi paribasane sak kedeping netra. Saking penake. Saking penake. Nggih, saking nyamane. Iya. Mengucapkan apa Mas kalih para wisudawan kalian ulang tahun Unindra. Oh. Nggih. Selamat kepada Unindra yang sudah berusia 9 tahun. Nggih, 9 ki angka sing paling gede nggih. 9 ki kiu. Nggih. Ning aja sama jejer lho ya, 91 wae. 91 kiu tu angka sing puncak tertinggi angka tertinggi. Ya enten sing ngarani salah kaprah. Tertinggi ki 10. 10 ki ora tertinggi, 10 ki angka sing baleni kok. Mergo 1 karo 0 wis disebut ning ngarep. Nggih, nggih. Sing paling tinggi niku 9 puncak. Semoga Unindra mencapai puncak keemasannya sampai nanti di tahun-tahun ke depan. Amin, amin, amin. Niki Dies Natalis juga mengucapkan para sarjana baru angkatan ke-34, 3 dan 4 di total 7. Semoga tujuannya untuk mencapai kesejahteraan di masa depan tercapai juga. Amin, amin, amin. Kula nu yen ndongake biasane mandi Mas biasa. Ngoten. Ning nggo wong liya yen dienggo awake dhewe sok blong. Mau ndongake wong liya dadi kabeh malah awake dhewe nglentere kentekan donga. Biasane wong doa orang-orang teraniaya nu mandi. Tak teraniaya ya ora. Lah ora teraniaya piye liyane bagus-bagus aku pupuran putih dhewe ngene iki. Ya dandan garing rasah wedaan. Oh, Bali ora bayaran kok ya. Kabeh niku mapan nggone dhewe-dhewe. Karo meneh niki karakter mboten iso dirubah. Nggih. Dadi niki pun jatah kula mboten kena disulayani. Niki ngreyen gamelan Mas, gawangan kelir sak wayane prada Mas kabeh. Elok. Niki gek pinten nggih regane Mas? Nggih pokoke luwih larang saking jenengan lah ngoten mawon gampangane. Ki omonge sithik ning nylekit sampean. Loh, mboten tegese iki. Sing diagem panjenengan kuwi ira-iraan kaya aku blangkon ngene iki ya ora ning. Ya sing dicethake sing dienggo karo jenengan larang gamelane iki lho. Tidak masalah mahal dan murah Mas Gareng. Yang penting kepedulian anggenipun ngrengkuh dhateng budaya Jawi utaminipun seni kerawitan tuwin seni pedalangan. Saestu Mas. Nggih. Malih Unindra menika ugi wonten paguyuban wayang orang. Lho, arep daftar? Wong kula mboten pegawe mriku kok. Kali melih yen kula mengke melu wayang wong Unindra kok disantet karo sing dadi gareng. Ya ora to. Mboten sing baku nyengkuyung ngoten mawon Mas. Oh nggih, harus. Nyengkuyung perkara dijak lan urane niku gumantung perasaan. Sing baku nyengkuyung. Alangkah baiknya mboten sah mawon nggih to? Iya. Yen padha ramangan dadi. Mangsa aku anggar kancane ra katut seneng kowe. Kalau wau sonten para ora iso ki dipenggak sik. Piye? Aku ki Unindra ki wis blong ping pindho lho.
Kok iso meksa ora dijak meneh bocah iki. Ya wis, kowe tak blongke terus. Aja to. Lah nek ping pindho blong gelo ya sak teruse blong gen ora gelo. Aku ki le kepengin melu terus sing nganti ngarang Unindra ki nganti bunek lho, ora kecekel-kecekel aku ki. Apakah arti dari Unindra? Iki nuwun sewu, kethokane beda ora kaya adate. Yen iki adat, yen kita kethok Indra. Unindra kira saka tembung suku kata Indra. Untuk tahun ini sudah berusia 9 tahun dan memwisuda angkatan ke-34. Leres. Inilah kampus yang mempunyai gedung baru dan baru saja diresmikan. Elok. Derajat dan posisinya mulai diperhitungkan dan terus mencapai keemasan atau puncaknya. Hebat. Ning beda meneh yen diterjemahke kaya bengi iki. Nggih, pripun nek sing terjemahan wonten sambung rapete kalih dalu menika? Untuk ulang tahun dan wisudawan tahun ini menggelar wayang kulit seperti biasanya. Nggih. Inilah bukti kepedulian Unindra terhadap seni tradisional kita berupa wayang kulit. Nggih, drama wayang malam ini dilakukan oleh Ki Bayu Aji ditemani saudara kembarnya Gareng. Mesok katut. Wis keri pindho kok ora katut. Nggih, wong nyatane panjenengane Bapak Rektor ya ora tega karo panjenengan. Saestu Prof Sumaryoto niki yen kalih kula jane tresna nggih mung sampean niku sing mari kabeh. Lho, kula ki ya mesake jenengan lho Mas. Tinimbang ana Gareng turut terminal ayo melu aku ning Jakarta. Jadi didelok wong pinang-pinang. Aku ki ning terminal ya goleke duit rokok kowe to. Memang saku le dak sio karo wong tuwa ki. Mas Gareng, apa? Lho ya ora ngono ta. Kala wau sonten panjenengan pirsa piyambak to. Para pepundhen kula sampun gladi karawitan. Nggih ta. Panjenenganipun Bapak Rektor ngasta Saron Songo. Monggo kuwi saron sing angel. Saron Songo niku niki Mas karawitan yen pancen Unindra menggalakkan karawitan dan dipun lampahi para wiwit Bapak Rektor ngantos dosen lan pegawinipun berarti beliau-beliau itu sudah menjalankan 4 pilar. Ngoten. Iki ora baen-baen, iki wis nyangkut 4 pilar iki ora baen-baen, Mas. Iki ora wis tingkatane dosen ora bakalan nyandak. Oh iya. Nggih. Ngono. Monggo Dus Gembel monggo pareng gableh napa 4 pilar. Dosen. Agar kalah pinter kok mesti gething kowe iki. Piye 4 pilar piye? Loh, karawitan itu sebetulnya sudah penggambaran 4 pilar. Nggih. Pancasila, Undang-Undang Dasar, Bhinneka Tunggal Ika dan NKRI iki karawitan. Pancasila kula dasar negara, dasare karawitan iki kudu ana gamelan, yoga, sinden. Kuwi dasare kudu ana. Nggih. Undang-undang dasar itu sumber dari segala sumber hukum. Karawitan ki ana hukume. Nggih. Sing diarani tutukan wis ana dasare dhewe. Dasare dhewe tutukan sampak, srepek, lancaran. Wis ana dasar hukume dhewe-dhewe. Mula gandeng jenenge karo undang-undang dasar. Nggih. Mula nek sing nyelentem kuwi lancang ya dihukum kancane gitu. Nggih, ngono. Kuwi sing nong lancang ya dihukum. Kuwi mergo wis ana hukume dhewe-dhewe. Terus Bhinneka Tunggal Ika ku lak berbeda-beda tetap satu. Iki lak beda-beda. Wujude beda kabeh. Ana kayu, ana kawat, ana kulit, ana perunggu. Ning dadi siji nyawiji Bhinneka Tunggal Ika. Leres. Ewadene NKRI kuwi globale menjadi suatu grup karawitan. Iki 4 pilar. Iki lho karawitan ki rasane kudu golong gilik sayek saeka kapti. Wis iki nadyan pinter ora kena ngetokke egone dhewe-dhewe. Harus sama rata. Nggih. Iki kan ra dosen ra nyandak ngene iki. Iya ya. Ngene lho kok iso blong pindho.
Ya dikatok-katoke Mas, bengi iki diunceki sing sak akeh-akehe dienggo tinggalan Mas. Mbok menawa tahun ngarep mengke piye? Tembungmu ki lho kok nggo tinggalan iki aku arep mati apa piye? Mboten tegese. Mbok menawa tahun ngarep njenengan kok barengi ngoten lho nang endi ngoten. Ora, tak sempat-sempatke aku. Mas Gareng, kula menika remen kalian swantenipun pepundhen kula Bapak Sumardi. Pak Mardi keng Palaran sonten kala wau. Wis kowe titenono. Piyayi ki angger asmane nganggo Sumar. Kuwi mesti wonge ya apik, suarane apik, tur ya nasibe apik. Oh, jeneng sing nganggo Sumar. Prof Sumaryoto. Oh iya bener. Pak Sumardi. Ora beda aku Sumar Bagio. Lho. Oh iya. Apik nggih. Nggih. Bayu. Piye? Aku ngopo? Bayu ki angin. Heeh. Hati entut. Kowe kok nek sumpek ora eneng angin ya ora iso ambekan ya tewas kowe engko. Lah ya mulane nadyan dianggep sepele ning kowe iki baku. Nah, mergo wong ora iso ngentut ya angin duduk teksek. Wong kok senengane ngenteng. Ning anu Mas Gareng, kula arep nyuwun berkahe panjenenganing Bapak Sumardi. Nggih, Mas. Berkahipun Pak Sumardi, mbok menawi karenaning penggalih nyuwun berkahipun keparenga nyekar utawi tetembangan sareng kalian kanca-kanca abdi. Iya. Monggo pinarak wonten pepanggungan Pak Mardi. Monggo, Metara Mas Wahyo. Monggo Pak. Saged. Alah. Monggo. Wilujeng dalu Bapak Mardi. Wilujeng dalu Mbak Cange. Nggih, wilujeng dalu Bu Eka. Inje wilujeng dalu. Ah, Niki nggih. niki mengintili Bapak Sumar. Oh, nggih mboten apa, mengintili nggih sae. Ngintil. Iki tembunge iki ora enak mengintili. Terus pundi Mas Gareng? Tembungipun kok mengintili wajan sesuai panjenengan saribit kalian bapakno tes. Kalian bapak wis pas, cocok sesuai. Kaya Mardi Siwi. Oh, inje. Dados mboten mengintili inje. Mboten mengintili. Sarimbe. Nggih, saribit. Mendampingi. Mendampingi wan iki. Mendampingi. Matur nuwun Mas Gareng. Oh nggih, Romo. Mbak Cange kawula Nggih. awet saking pitedhahipun Ibu Guru Ibu Ekawati. Nggih. Ngoten to, Pak. Kala wau dipun suwun nyobi bawa yen ing tawang nggih. Oh, sinom yen ing tawang. Inggih. Nggih. Monggo Pak Mardi. Nggih, matur nuwun lajeng mangke dipun lajengaken sareng-sareng kalian Ibu Guru Ekawati. Oh, inggih. Ya Mangke ampun Ibu Guru to, Pak. Namung kalian ibu kemawon Kula mangke. isen. Nggih, Lah, sareng-sareng. Kula Lah, isen kali Mas Gareng. Mbak Yu Presiden nggih. Iya, Mangke Mbak dipun Yu baru. Presiden. Mangke maneman kadung gelungan. Sedayanipun. Kalau suwun sedayanipun Ngaten, Mas Gareng. sareng-sareng nyekar yen ing tawang ana lintang sasampunipun bawa. Pripun Mas? dipun bawani kalian Pak Mardi. Lah Nah. mangke nyekar yen ing tawangipun Bu Eka. Oh. Bu Eka menika nggih presiden Mas Gareng. Kok sik lah terus sidenmu nggo apa mosok nonton wayang gelungan? Loh, mboten napa-napa. Niku mungkin kewajibane ana dhewe. Oh, Nggih, kejaba. anek sing nyapu, ngukuti kursi, kan niku wajibe dhewe, nggulungi kabel. Nggih, pun bakune pasrah Pak Mardi Nggih. mawon. Nek pahmi nglumpuki gelas plastik. Monggo Pak Mardi dipun aturaken. Nano. Semanten.
yen ing inggih leres yen ing tawang ana lintang elok Pat cahayu aku ngenteni marang meko ing akasa sun takon war tanireki janji janji kueling sumedhot sing tias ingsun nimas ingsun prasampa sineksenan bumi langit tangi sing tias ngenteni padang aram bulan tepuk tangan kagem Bapak Sumardi para Bapak Ibu wah iya matur nuwun Pak Mbak Canggih inggih Bapak monggo menika langgamipun Bu Ika kalian Pak Mardi monggo Pun saya kok, Pak. Matur Dijak nyanyi nuwun. melih nggih. matur nuwun dipun nilai pinten Bu Guru Jan Nek kula sing biji ya 10. 9. oh nggih kokean Kok kan? kokean Ampun dilongi lho, Pak. matur nuwun monggo Bu monggo
kagem Bapak Sumardi para Bapak Ibu. Matur nuwun telok sanget Mas nggih. Gareng. Wah, Pak. saestu Bapak. Jan niki Mas Gareng hebate Unindra ten mriki niki. Niki ambak kados Pak Mardino paribasanipun kumpul gamelan arang-arang ning swantenipun sampun pleng. Nyamleng. Terus iramane. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Sumardi, Bu Matur nuwun, Eka Rama. nggih. Nggih, wah. Parang pinarak lenggah. Niki Ingkang skeca. Iya. nyelani sawetawis, Mas. Nggih. Niki wonten wara-wara biawara utawi pengumuman niki nggih mumpung disiarke RRI mboten salah niki. Oh nggih, menika siaran langsung RRI Jakarta kalian video streaming Hono Caraka. Menika lumantar www.wayangshow.com. Menika streaming Mas dados bisa dirilai dari luar negara. Ngaten. Niki enten wara-wara dalam rangka peringatan Hari Sumpah Pemuda, pagelaran wayang kulit semalam suntuk di kantor Kemenpora pada tanggal 31 Oktober malam 1 November gratis dengan dalang Ki Bayu Aji Solo dari Pak Sriono. Ki dalange awakmu. Nggih. Aku melu apa ora? Piye Mas? Tak genahke rame ngarep karo kowe iki kudune. Piye? Melu apa ora? Lah kepengin melu ora? Lho yen kowe sing gelem tak anggap sedulurku kembar jan. Nggih niku anu Mas Gareng ampun semelang. Lho soalé iki tulisane ning kene Ki Bayu Aji Solo, berarti ki budal dhewe. Mboten Mas. Lah iki Solo ki budal dhewe to? Ora Solo ki omahe ngono lho, ora kok ijen. Oh Solo ki omahe to? Iya. Tak kira Solo ijen. Ora nggih. Oh iya. Menika panjenengan ugi katuran wonten dalem pas tanggal menika, dados menika pakeliran klasik. Aku ora dijak. Muga-muga udan deres. Iki aneng gene sing udan. Ora iso begitu aku tekan kene terang. Oh iya. Mergo udane ngerti wah Gareng dijak mule. Ya, nggih Mas Gareng menika. Kula sowan malih Bu Oh, nggih. Inggih. Menapa? Dawuhipun Pak Rektor, Bapak Muklis saking Gombong Nggih. badhe nyumbang lagu. Oh bapakmu Muklis. Oh nggih, monggo. Nggih. Nah, menika malah sampun monggo Bapak Muklis. Nah, menika kathah sanget Bu Eka. Kejawenipun Bapak Muklis kala wau Pak Cip, Bu, dibadhe nyekar dandang gula nggih. Nyuwun sewu yu Cangik. Nggih. Nggih kendal kaline wungu. Napa Mas? Pangling Reng. Lah, tuk tanding saja. Nah, nek agi ajar beksan ning Semarang sing ngurusi ki Kakang Bagyo. Niku kanca Kebumen niki Iya. Oh, nggih. nganu nggih guru. Guru, nggih, Tesih guru nggih. to Mas? Dan Tesih guru. yo pamong budaya. Among budaya sakniki. Waras. Kowe waras Reng. Nek waras ya ora wedakan putih wengi-wengi to, Mas. Rumangsaku sampean pitakone kok nganu angu-angu jurang ngono. Oh, nek tekan kene mesti sehat. Ning nek sehat akeh sing ora waras. Mulane tetake kowe warase kuwi. Waras Mas, waras. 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 Aku pupuran putih nak goleki susu anake gen rebutan karo aku. Monggo kepareng badhe nyekar Nggih. menapa badhe nyekar Mas Gareng saged. Mbok seni nika. Ngangeni. Ngangeni. Nggih, Heeh, nggih. Nyuwun pangapunten badhe kersanipun Bapak Rektor menika. Nggih. Kira sepantos dari Mangayu Bagyo hajatipun menika Persembahan Unindra Kidung Baru. Leres. Kapure mbawa caping gunung jenggleng. Oh, sampai Gunung Jenggleng. Nggih. Oh, nggih, saged monggo. Nah, Slendro Mas. Slendro, nggih. Reng, wangi-wangi Reng nyambut gawe kok sing bayar Reng. Ah mbok busung lho Mas. Wah, Durung dikei. urung. Aku timbangane dijaluki saiki aku yo bloko to yu. Ya, Aku ngewangi kowe iki lho. ngewangi kepiye? Yo iya, mulane srika sing joget ki sira. Oh, kerjasama to Mas. Ora kok arep nyuwun ning jenengan ki mboten. Ora, aku Sing ora. disuwun tenagane jenengan beksa. Ngono Ngono. kuwi.
Jegle iki lho edan-edanan kowe. Wong arep nyiksa guyune. Saben wengi nyawang nek saben wengi sing kuat reng Ya. sing kuat sira Oh, misi. wes Apa? Misi apa? misi masih nek potongane iso ora murup kuwi ya cangik Oh ya dices to, Mas. Konang jajal. Awas. Terus. Aja suwe-suwe sing ngisorke ya ancang-ancang mesakno. Kowe nguyuh aja nang kono, Reng. Kowe nguyuh apa kowe kowe lagi nguyuh apa ngapa kowe? Inyonge ngenteni pengendange lah. Oh. Ya kono mbok se. Oh, aku toh. Oh iya. Yo. Enek Kebumenan, Reng. Kebumenan, Reng. Enek kancane. Endi? Lho Mas Amijan lho. Dadake lho. Nggih, kagak Reng. Eh. Nek nanggap Bayu aja ana bonuse, Reng. Apa? Wong kentir loro kowe karo karo aku, Reng. Mas aku kaya Aryo Bahak ya. Monggo lanjut Mas. Yen memajang mong sarwa janor kuning Jan. ning kaya-kayane kowe melu Mas Bayu ping 3 gidro kaya ngono setruk kowe. Setruke ora Mas, hernia ya. Mboten mung nganyang-anyangan. Anyangan-anyangan piye iki wis sur kok. Kembang wae weton kono Ela. Niku iso kompak. Tegese wis Ge karo pengendangnya atine wis. filosofimu mau sing 4 pilar ke kanggo gawe, Reng. Iya ya. Heeh, piye? Kowe panen apa kowe? Aku panen kacang ijo, Reng. Kaya etan kali kulon kali. Masa kok makane galengan ning sawah e. Bahasane Ndoro Rektor Sumaryoto Kebumen koyo ngene jane asline. Oh, Pak Rektor ya ngono gitu. Apik. Nek ora banter ngono kuwi kok Pak Rektor ngendika apa ya. Pak Rektor ngendika kaya gusah manuk. Pacitan dung yo kayak apa kayak Sarawi senang asik guyer Piye? Reng Ngene iki lho aku ngene iki. Sing Udelmu. digo sasaran aku jane yoga ki do anyel karo sing nembang, sing go sasaran sing joget kowe. ya Reng udelmu ki ana orang-orange apa Reng Ora ono mbok tili kono dhewek lah. lho kowe iki uget-uget kaya iki apa panas odan oh Apa? rasakno kowe Aku nyoba panggung kok Mas. Trek kaya wong gisinane eneng. Selingi parikan yen. Ya, saka Mbak Kimen Rosiati. Sindene ora nganggur iki sing tomlo-tomlo kaya Manohara iki. Mbak Es sing sok kene. Anu saking Mbak Rosiati riyen Mas. Monggo Mbak Rus. Nah niki.
Ono sing kaya kulkas 2 pintu ya. Gawe es. Oh, gawe es anyes. Nyamikane bakpia. Terus cocok, Reng. Kunindra sukses. Nan tetap jaya. amin. Reng, sing nguli bonus ngasuk sinden ki, Reng. Ayo kuwi sing gawe kapalan aku Oh. kok. Angger apa kok didaku. Monggo Iki, Mbak Mbak Setyamati Mbak dilangkahke, Setyamati. Mbak Set. Ya. Nah, iki sing kaya hatikus endang. Anen. Kaya hatikus endang. Dadi tikus endang lho. Nganggote. Oh, sing iki udu. Enggak, Mbak? Mangan pitik. Mangan pitik. Glogos tengen ki ayu-ayu mangane pitik. Sik apa? Piye, Mbak? Pitik. Mangan pitik. Nggih. Kleru ula. Terus Gede cilik. Rasane padha. Niku napa karepe napa? Nika lombok, Mas. Oh, pedes. Lombok. Nggih, lombok nika lak nggih gedhe nggih pedes cilik. Lomboke gareng. Ora, sapa sing ngomonge? Jajal napa pripun? Lombok abang gede kaya ora pedes. Lomboke gareng. Perkara pedes ki ora lombok tok, sandal yo pedes. Nek tapoke iya. Ah, ki Sandal para. Sandal lombok gede cilik. Sinden padha lombok. Badar. Lomboke gareng ki. Ayo, Mbak E. Tuku rengkot. Lho. Ladak, Reng. Keras banget ki yakin. Cacahe 7. Terus Grogos ki. Bareng disedot. Terus metu. Aku langsung lemes, Reng. napa niku Mbak Dar? Sinden siji yo ngerese ra umum. Udut, Lek. Udut. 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 Piye, Mas? Kuwi udut. Oh iya. Nek disedot metu keluke. Metu keluke. Iya. Sing ki gareng. Oh Yo, Mbak Fahmi sih. Oh iya. Mangke riyen Mas, dirutke Mas, Mbak Fahmi. Oh, nggih, monggo. Heeh. Menyang Jakarta. Oh, mesti wis jog. Wis Terus? tekan. Arep tuku kemul. Terus Unindra nggih. mencetak generasi unggul. Amin. Nah, kira-kira genep kanca driyane, Pak. Sopo yo cangik siki yo cangik. Sindene angger warek ngono ki jangkep. Nggih. Apalane iso lengkap bocah. Moga Mas dilajengke bawane, Mas. Panas udan panas aling-aling sepi gunung Misowan pateng gunung ayong Mas ayong paling ngulon apa setia inuman banyu matur sembah nuwun sampun dipun aturaken bawa camping gunung menika langgamipun kula nyuwun Ibu Waranggana ingkang saking nggih Solo. matur Nggih. Matur sembah nuwun Mas. Monggo wilujeng pinarak lenggah. Ya langgame sapa? Nyuwun tulung dateng Mbak Setyamati. Iya, langgamipun dipun aturaken dibeksani Mas Gareng kepara nyata. Monggo Mbak.
matur sembah nuwun sampun dipun aturaken Mas Gareng. Nun. Menika tasih wonten pepunden kula ingkang badhe dana swanten. Pun diratani mawon, Mas. Nggih, panjenenganipun Bapak Cipta. Inggih, menika badhe nyekar dandang gula. Kaping setunggal minggah srepeg Banyumasan sekali, kalajengaken jalak-jalak wita kaping kalih. Minggah srepeg suwuk grupak. Nggih. Monggo Bapak Cipta kepareng pinarak wonten pepanggungan. Mataram Mas Wahya. Yo. Wilujeng dalu Bapak Cipta. Wilujeng dalu Mbak Cangi. Nggih, pinanggih malih. Matur sembah nuwun, sampun berkahi pun Cangi sak kanca saking Solo. Nggih, sami-sami mugi tetep jaya. Nggih, namung mangke bangun tidur kedah medal lho Bapak. Badhe dipun terjemahaken kalian kali Mbak Darsini. Karo Mbak Darsini. Wah, sampun ngapalke. Oh, sae Pak, saya sae. Ning Unindra ketemu Pak Cipta ngapalke bangun tidur ku terus manduan iku mungkin mboten medal mungkin kejang. Monggo kersanipun badhe nyekar menapa dandang gula. Nyuwun ngampil Slendra Sanga Mas. Oh inggih menika Slendra Sanga. Menika pupuh dandang gula setunggal padha. Nggih. Minggah srepeg Banyumas. Nggih. Menika kan kathah saking daerah Gombong. Oh nggih. Lajeng kalajengaken jalak-jalak pita ping kalih srepeg malih suwuk grupak. Oh nggih. Siap. Monggo Mas. Mboten nyandra Unindra malih sampun Mbak Canggih sampun wathah. Nyandranipun mawi nyanyian menika. Oh nggih. Dandang gula nyandra kaliyan Unindra. Iya. Menika ugi kula aturaken dhateng pepunden kula menika Mas Ngadi, bos-bos iwak laut ingkang sampun kepareng berkahipun Cangik sak kanca Mas Warsono. Iya. Bengi iki komplit. Komplit nggih. Monggo Bapak. Para rawuh adoh karo Mas Garto. Kakung miwah putri atur pirsa wisudan punika ping 3 dosa atur pirsa wisudan punika 1000 setunggal cacahe. Iya. Wiwit ing madhepipun bojoko nglirik ping 3 dosa sekawan niki wisudane sarjana nen pun maewu
nani dan pimpin Prof Sumaryoto wis sumabar saindenging nagari lulusane nendra mangga sedaya sedulur boten usah kuwatir nek putrane kuliah aja pada bingung daftar baik Unindra singkap usai wis mandiri jalak suren manggunge ramen gomen wong bombong kebumen ora baen-baen kon mimpin ya telaten ora nganggo open dak wenduk nang ngeduk drenduk nang ngeduk golet ngon kuliah angel men anake ya komen daftar bae aja laleng Unindra sing wis peken wisudan ora lereng nanggap ayang dalang bayu tanpa anom ya maherel jalak irem suarane kambreng men uripe tentrem ayo bareng-bareng wayangan ya ndeleng pacitane tempe bacem tuk nong tuk greng tuk nong tuk greng bar nonton sirahe puyeng jog ngumah esi peteng jebule awake sumeng amare remeng-remeng sing wedon mesam-mesem tubruk bae wis kepengin bulan ngarep jebul met matur sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Bapak Cipto para Bapak Ibu. Wah, elok sanget. Nyuwun pangapuntenipun. Nggih. Apa ning rada ndredeg. Wah, mboten napa-napa. Mboten masalah. Kula sing remen nggih niku
Gogongan. Nongrung sek, tuk nongrung sek. Tuk nonong irung pesek lah iki nek Rambat Darsini sapa neh Kayak sasarane Pak Cipto ki malah Mbak Darsini. pirsa sing arep dibatangi. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten Mbak Cani, nyuwun pangapuntenipun. Inggih madal pasilan. Nggih, Pak. Inggih matur sembah nuwun. Waalaikumsalam, Bapak. Nggih. Matur sembah nuwun. Aku yen panjenengane iso ngripta tembang ki aku wis ora gumun. Lah pripun? Wong asmane wis cipta-cipta iki gawe dadi gawe tembang gampang. Nggih. Ora perlu diurek-urek, dibatin, dipenggalih dadi sanalika. Nggih, nggih. Nggih. Nggih, menika tunggal malih Mas Gareng. Nggih, Mas. Menika nyuwun gending Setya Tuhu kala wonten ing ngersakaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mbak Cangik so Mbak Limbu kepareng nyuwun langgam Setya Tuhu katur sedaya sanak kadang fans Ki Anom Suratoso Ki Bayu Haji Kas FC. Ingkang dalu niki makempal wonten Taman Mini. Menapa ingkang monitor lumantar video atau audio streaming ngaturaken wilujeng wungon. Wilujeng mirsani saha kunjuk Mbak Limbu sapa Punden Abdi, wilujeng ngayahi jejiban mugi sukses kalis ing urbeda lan sambe kala. Amin. Matur nuwun saking Pak Didik Kediri Kas FC Jawi Timur. Oh inggih, matur nuwun. Dipun bawani Sae. sing bawa sapa? Nyuwun tulung karo Pak Giarto. Oh, Pak Giarto nyuling. Oh, nyuling. Mesake. Ndak mindo gawe. Mas Dedi. Oh, ngetruk, Mas Dedi ngetruk. Mas Armadi lagi nulis notasi. Oh. Iya. Ya sing rumangsa nganggur sapa, sing reneng cekelan ya dijikuk perasaane. Sinten para Bapak Ibu? Ngadeg. Sing rumangsa nganggur nembang. Mas Gareng. Nah, jatah panjenengan. Oh, wong kok ora gentleman. Piye ta? Merintah kok melipir. Kari nyuk Mas Gareng nembang. Wong Mas, kudu kula nuwun karo sing kajibah. Nggih ta, sing kajibah nembang ki wiraswara. Nggih ta? Nah, gandeng wis dililani karo Pak Giarto sak kadang. Nah, pun mang nembang terus aku ora arep elek-elek. Wis, iki akeh nawala sing njaluk bawa, pokoke jatah jenengan terus. Pun, nggih ta? Nyuwun Banyumasan dipun bawani Mas Gareng mangke nggih kula aturaken. Oh, menika. Nyuwun gending Jurang Jugruk Mas Gareng mangke ing bawa nggih kula aturaken. Lah, kuwi apa Kuwi apa wong nonton wayang mbok kei blangkon apa piye? Kuwi wiraswara kuwi ya iso nembang. Rumangsaku wajibane dhewe-dhewe. Wong kok luwih anak kok luwih kejem tinimbang bapak. Wis nderek bapak kono. Ora sudi. Iya ta? Pake nganggur ning omah kok kon ngeloni. Iki Pak, bapak mireng ki lho iki. Mau kenyataan kok ning omah ki kerokan iki. Kerokan iki. Monggo Mas. Diaturke. Ya, kok jegok barang iki ngopo iki mau? Iki ngetokke. Oh, tak kira jegok. Beda ngenteni suaraku. Polah. Pamintaku. Elak. Iki ora sombong lho, iki sing keplok penonton lho. Iya. Aku ora ngongkon keplok dhewe lho. Iya. Oke, sing tengen kae. Nek wong wedok arep balang kembang sak pote kae lho. Saking tresnane, Mas. Ayo bosok no piye. Nimasito ase Gareng. but Watu. ato Karo mlaku. Nah. Ato truntut Karo lingak-linguk kaya nek arep doyak lho. Kaya sing ngoyak wis ketok urung. nembang kowe
Aku alung ora nembang timbang donekke maling. Sing ngelake maling ki sapa? Tansah reruntungan ing sarina sawah ngine kaget tenan aku kaget tenan aku Piye? mak kerengket terpale keterangin iki lho Kok nek ngantek iki udan tak deplok kowe. ora tenan iki udane wis tak kon nolak kancaku loro cingkala bolo-bolo cing iki Terus datan kinggang sarabut lamun kemayek ya heeh wis temapuk temungkak lamun adoh caketing ora usah dikandani iki nek saweran ya Mas nek iso nirokke cengkokku ya karuan enone lamun adoh caketing ati ngono iki posik to iki hitungane wirung genah kok ora iso sawerane pira sik tiwas aku kok nyengkoke tak pas-paske sawerane macet 100.000 sabda pendhita ratu pangandikane dalam sepisan kudu dadi lho heeh lamun adoh caketing ati ora ngono pripun mboten nyatos kleru caketing ati mau ki jane iki gampang lho bareng 100 sok angele ramu ya wis 50 kowe Mas saya terima ndi wong dilunge wae urung kok trima ati wis ora entuk saweran ra patheken kok mumet nembang pisan wae mutung ya lanjut yen cedhak tansah mulat sida cengkok sendal pancing ngene sida asih pindha mimilan mintuna wah ayo neng ndi cakepane iki terus ngono ya pluk ayo bareng nimas ana tepi wajib nonano davos mitos aja ditirak kuwi ngabani laras kok ya sido aseba braya lancang panitia ki ora nyepaki oksigen ya Le napas entek ora dadi dodok-dodok
Kabeh iki ngenteni sangate ngono. Wis. Oh, napase wis entek mangun kari nuthuk gong ora nuthuk ngapa to ngono. Monggo langgamipun nyuwun tulung dateng Mbak Darsini. Iya. Monggo, Mbak. Aku nang sedya satu Andika pangayo Matur sembah nuwun Mas Gareng Mbak Darsini. Nggih, Mas Gareng. Dalem Mas. Menika sampun sawetawis atur panglipur Mas Gareng. Nggih.